luar biasa pesinden papat. Jejeri dagelan loro ketok le gayeng sambung rapete kecekel. Wah, kompak Sekar Gadung niku tolak ukur kerawitan seluruh Indonesia, Pak. Sekar Gadung ku ya, Mas. Sindene iku kon ngalahi Sekar Gadung pedhot pokoke. Ya lek kon njejeri Sekar Gadung perkara sinden ya alon ta dhisik. Wah, tenan saestu wong Pak Tito niku dasar senengane sing nom-nom Pak nggih. Sing tuwek-tuwek tak pateni kabeh. Ora ono kok galak men to jenengan iki, Pak. Ya goe tuwek sithik pateni. Mergo aku ngerti selerane penonton saiki kok, Mas. Oh, nggih. Pripun? Penonton saiki senengane sinden nom-nom dek ayu-ayu, ora perkara swara yang diperhatikan tapi sing penting wajahe sik seger, Dik. Betul, Pak. Nah. Pokoknya Semarang kidule pabrik Maksudnya, Mas, bokong ragoyang duwite balik ya Pak nggih. Senengane Iya. ngoten niku Pak. Alhamdulillah niki sowan teng ndi Mas? alah yo ya kene Sumberjo, Mas. Sumberjo Pak. Sumberjo. Dusune Njo gitu. Ya. Niki dalam rangka Apa, Mas? nandur wit gedang Alah, iki kok Bersih desa. bersih desa. Kok nandur wit gedang bersih desa, Mas ki. Setiap setahun pisan bergilir niki piantun mriki. Wah, saestu niki. Panggih kalih rencang kula, Pak. Semarang kulone Boyolali. Napa niku, Kok Pak? ngantek bokonge ndak goyang, dhuwit kembali. Betul, Pak. Wis niku pokoke Pun undang-undang nggih, dhuwit gak goyang dhuwit balik nggih. Nggih, alhamdulillah panggih kalih rencang kula diwangun mboten panggih Pak. Sopo? Sapa to, Mas? Alah, Mbah Lurah Sumberjo mriki lho. Oh, Pak Dwi Santoso. Pak Dwi Santosa niku kalih kula niku kan saumuran. Piyantunipun kelahiran 83, lah aku kelahiran 82. Wis kaya adik kakak cara filmen niku Upin Ipin. Wong dasare awake ya padha. Padha baguse. Lho, tenan niku, Pak. Sampeyan ora percaya. Sampeyan ora ngece to, Pak. Lek ngomong bagus engko sik lho. Lho, kulit pawakan padha. Sik to tak omong. Bagus ki kulite kuning, Putih. putih, awake mlepuh. Ireng garing ngono. Lho, anu ampun didelok ireng temen pawakane, Pak. Lho. Dedek padha, rambut padha. Pak Dwi Santoso, Pak Lurah ki Lek ya. Pak Dwi Santoso ngagem kopiah ketok lembranyak kaya Setiaki. Bareng kowe. Lah niki rambutnya Lah, gundul dalah. niki. Lah niki malah sirahe Coba. kaya bluluk ngene, Pak. Kaya entonto. Kaya napa, Pak? Entonto. Entonto niku napa? Ngerti entonto ora? Mboten. Sambal pecel terus enek entontone cilik sakmene kae mlontos kae. Oh, Kayak padha. ulet setengah ulet mergo bahane saka kambil karo telo. Sak kancane panganan pelikipu niku nggih. Ngapa kok aneh-aneh kok. Apa ki, Pak? Oh, jajanan Tulungagung kan wonten, Pak nggih. Apa aku renek kuwi sing enek galek. Galek nggih. Heeh. Pelikipu niku nggih. Anu kipu. Nggih, kipu. Lagi Aja kuwi anu kipu. nggih. Jajan nanti anu kipu niku. Lah Aku kowe malah kok padha karo nek karo Pak Lurah, Pak Dwi Santoso wong nek dedeke padha Mas Ramaido. Awak-awakne ya padha. Ning nek pasuryane bagus aku sing ora yakin to. Nah, kuwi. Mboten perkara niku mergo sambung rasane kecekel, milanipun kula kali Pak Dwi niku kanca kaya kanca raket besti, Pak. Loh, kowe iki Tuban iki Kediri lho, Mas. Loh, aku ning Kediri mampir ning Pak Dwi. Pak Lurah kuwi. Pak Lurah. Aja Pak Dwi, Pak Dwi. Niki ilate ngepang, Pak. Ayo muni Dwi. Dwi. Pedal, Pak, pedal. Pak Dwi kali kula niki wah dadi lurah pun 2 periode, Pak. Biyen sadurunge dadi lurah wah ben bengi karo aku ning dadapan ora tau mulai belas. Umat niki. Ya apa to? Kowe Pak Dwi kok mbok arane dadapan piyantune ayem meneng ngono kok. Dadapan itu juga wilayah dari Sumberjo, Mas. Loh, termasuk dukuane ya. Nah, Sumberjo niku terdiri dari 2 dusun, siji Njoho, loro Dadapan. RW-ne ana 4, RT-ne 21, jumlah penduduke 5.412, rondone 627. Kowe iki lho. Sampean kok kaya pegawai statistik. Loh, jenengan mboten ngetos riwayat kula teng mriki to? Heeh. Lah kula niki gadah demenan teng mriki. Sapa lho kowe iki? Lah, Apa-apa kok duwe gandukan nek nang kene iki lho. mantan. Mantanmu ki Loh, saiki dadi bendara desa Yulia iki biyen ku. Loh, Waduh. saestu saiki dirabi kali Mas Febri pun kula ikhlas. Tapi rondok kecewa mesti Mas Febri. lah ngopo? Lah berarti pakku. Lho, ngawur ae wong mbok ya
Mbak Yulia iki kudune kowe sing introspeksi diri. Nah. Mbak Yulia iki piantune ayu ndek bojo kok kaya tuyul iki lho. Anu beda keyakinan, Mas. Maksudnya beda keyakinan, beda agama yang kowe mesti Islam kono. Agamane padha Islame. Lah kok beda keyakinan? Loh, aku yakin gelem, Mbak Yulia yakin ra gelem ngono lho. Ngawur ae Pak Lurah iki nyuwun sewu lho, Pak Minto. Pak Lurah iku piyantune ayem mboten nate neko-neko, aja meneh kok seneng karo wong liya, nek seneng karo wargane, karo bojone itu sudah pasti. Pak Lurah kok karo aku ning dadapanku memberikan sosialisasi meneh pengertian teng warga bahwa Kabupaten Kediri saat ini bersih dari yang namanya komplek kalau lokalisasi. Betul. Jelas. Komplek ning kene wis ra ono mergo saiki zamane online. Alah. Kowe tak sadok lho, Pak. Pak Dan Ramil mohon izin Pak Dan Ramil. Pak Dan Ramil njaluk link aku niku. Ngawur rek. Pak, kula peseni, Pak. Heeh. Pun sakniki mboten sadolanan ngaten niku. Kula niku nate kewirangan, Pak. Lah kok. Main aplikasi melicet niku lho. Heeh, Sik to kuwi aplikasi apa? Ono aplikasi kok micet. Wis pokoke asli kuwi. Wah, kula niku kewirangan, Pak. Karepe arep golek untung malah kula tombok ra karuan. Lah kok. Kula kan buka, wong kula iku nggih diwarai kalih Wanto. Wanto tukang ngendang iki. Ora Wanto iki, Wanto kami tuwa kene. Sik to. Kowe iki karo perangkat kene kok ya hafal iki lho. Ora Wanto iki malah iki senengane banci. Oh ya. Kayak banci gaene nyantet kancane. Yo yo. Kon niku nate Pak buka aplikasi ngaten niku. Lah dhuwit kula kan ngepres, Pak. Karek ndek dhuwit 150 anggeku golek sing murah. Malah kepreng kowe Lah ya. kuno ono gambare to, Mas. Lah kok ono sing remeng-remeng gambare ra ketok tapi tulisane ku Lilis Karnali. Aku terus karo apa iki sing jene Pak Minto aku ngene. Dasare wis dirasa sithik. Aku wis duwe rasa seneng to. Wis tak rugi ra ning apa-apa. aplikasi tulisane Lilis Karnali. Ki regane ku 147.500, Pak. Lilis Karnali. Nggih, susuk 2.500 duweku 150 wis kena ge tuku PPO ngono to. Wis kula penyet Pak, pelek ya. Wis aku nyewa hotel sing VIP ning Kediri, Mas. Regane piro, Mas? Sing sak to 500. Wah. Mewah to, Mas. Ora apa-apa, kadung seneng kok ya. Kadung seneng. Wah, lah kok tek alamatnya mriki, Mbak. Lah kok teko, Pak. Piye, Mas? Rumangsaku yo sing dene Pak Minto. Sing teko umure 70 tahun, Mbak. Aku terus karo mosok wis timbangane ra ono, timbangane nggih sabun wis mending iki ya terus. Daripada kewirangan Kewirangan tak mlebu hotel beleng, Pak. Lawang tak kunci pelek. Sayang ora tak live streaming, Pak. Kowe nyapa kok arep live streaming lho. AC niku kula akane pelek nganti 17 derajat. Adem banget. Nggih, langsung anu Mbak Lilis lambene dibuka. Mbak apa Mbah? Yo nyelukku Mbak, masuk umure 70 tahun nyelukku yo Mbak. Nek kira Mbah. Klambi dibuka, plek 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 lah kalau suara ngeten, Pak. Wah. Lah, aku opo ki? Jelas iki kowe. Lah kok kumat? Apane? Asmane kumat. Kademen aku bingung. Mergo gak kuat AC. Gak kuat AC kula pijeti, Pak. Kula keroki. Terus kula suntikne. Heeh. Dari kula suntikne kula terne mulih. Dilah ketemu karo RT-ne. Piye? Anu Pak RT niki lho Mbak Lilis wau sakit nembe kula suntikne. Oh nggih matur suwun Mas. RT-ne takon, "Lah sampean sapa?" Kula sing badhe booking tapi mboten dadi. Kula melayu. Wis rugi Pak, ampun dolan ngaten niku Pak. Wis. Wis ora usah neko-neko Mas. Wis sampean wis sangat berisiko. Sampean diparingi busrine wis alhamdulillah Pak. Lah iya, kaya kowe barang iki, cintailah pasanganmu seperti mencintai dirimu. Betul. Ning ngene Mas, abot ing abot ora kaya ndek bojo, siji dagelan, loro lurah. Hah? Telu dalang. Kok dalang barang dalang ndak termasuk kategori ning kono. Alah iki ketoke awake dhewe sing diapik-apik iki. Ora mek dagelan karo lurah. Yo padha ae. Abot tenan duwe bojo. Dalang kok dalang. Lah niki ketut lali. Piye Bu? Yo Mak, yo Bu yo. Iki dalang ketut iki. Ya wis masuk dalang, lurah karo dagelan. Lah, siji lurah, loro dalang, telu dagelan. Iki lek ndak sadar atine duwe ati jembar kaya segara, ususe dawa tekan kentol kuwi mek masalah tok. Lah, niku kula percaya, Pak. Lho, Dik kowe percaya to, Bi? Kula kali bojo kula pun dipeseni, Pak. Heeh. Mas, aku ngerti sampean ki dagelan nom, mesti sing nyenengi akeh. Aku ora apa-apa, Mas, penting sampean jujur.
bareng dikek omongan kaya ngono, aku kan seneng karo tanggoku jenenge Parmi. Kowe Wah, Parmi langsung bengi tajak ning hotel, aku tutuk ngono, oh yeah. karo Parmi. Parmi lah kok mulih takone, "Kok ndi Mas metu karo Parmi?" Ora nesu, Mas. Bojomu kuwi Jujur penting. lho bojomu kok apik to, Be? Parmi mbak go ning ndi? Tak go ning hotel. Ora nesu. Bojomu kuwi ya Ora nesu lah kok. Parmi mbak wenehi pira, Mas? 150, Dik. Nesu to. Lho, piye Parmi mbok wenehi 150? Bojone Parmi ngekeki aku 100, oke kei 150 lho. bojomu dikeki bojone Parmi pira? 100. Dikeki pira? Aku ngekeki Parmi 150. Lah bojomu dikeki bojone Parmi. 100. Tak tukune 500 ae. Tapo ndas. Bojone kancane arep dipangan. Lah kowe timbang ngono ku ya ora kena kanggo contoh iki lho. Bengi iki kajate apa mudeng ra? Bojone pinten, Pak? Ngawur iki. Ndak. Niki kajate bersih desa ndongakno apa, Mas? Ya didongakno Mas TB iki wujude syukuran. Muga-muga Pak Lurah pun paringi sehat ya Amin. toh. Iki wis ana parikane. Apa? Nandur klopo ning pinggir sumur, muga-muga Pyai Sumberjo panjang umur. Amin. Amin. Tuku blewah cacahe 4, muga-muga Mas Lurah saya sehat. Amin. Yo, kowe melok parikan apa ora? Melok to, Mas. Sapa ora kowe? Tuku arep ngemil, Alah, kok arep ngemil kok dadak dirajang. karepe Pak dan Ramil, kapan Pak nanggap wayang? Mosok delok tok, Pak Raisin karo Balurah sampean iki. Hari jadi abri gitu Pak 5 Oktober Pak. 5 Oktober no. Ya. Pak Minto sudah oke Pak dan Ramil, nggih. Jenengan nek nggih jenengan DP Pak ndak lali panggil jenengan. Sik to. Lah kok pon Pak Dan Ramil mbok kon wayangan anggarane teko ndi? Lah anggaran ning gone Kok golek anggarane Pak Lurah biasa ning gone apa iki perangkat kami tua carik dan lain sebagainya. tarian to Mas. Lah yo nek Pak Dan Ramil tarikane apa to Mas? Anu gadekno bedil iki lho. Ngawur lho iki. Iki Mbah jongane apa Mas? Ya muga-muga. Parikan iki sak kecekele ngono. Lawa coblok ning sawah muga Sumberjo mendapat berkah. Lah Amin. Ana lawa cacahe 7. Piye yo ayu-ayu. Amin. Ana lawa diadahi tampah. Lawa kok dadi tampah apa iso? Muga-muga bojone Pak Minto tambah. Amin. Ndak ora amin. Pun niki mawon nggih Pak nggih. Ah wis. Wong garwa sigarane nyawak muga-muga Mas ki nganakne bersih desa utawa sedekah bumi. Ki sing diarani danyang ora nagih utang, wali wis ora nagih janji. Wis lunas. Lunas ki termasuk sedekah utawa ngresiki desane. Betul. Ananda fatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Pucet ra mudeng kowe longak-longok, ndasmu gundul kok. Ra mudeng ngene Pak Minto Alhamdulillah fatul minal iman nang, Pak. Pak, Mulane ya sekolah. tok sampean ora ngerti. Apa ada jalan? Kebersihan adalah pangkal dari iman. Mau sampean yo ngaji to, Pak? Eh? Ngaji to? Muga-muga berjo dadi desa badatun thayyibatun warobun ghagur. Lah iya iki lho. Aku lek apa pun aku calon arep tukang ngaji, aku ngruwat megah. Delok kas akor ngaji. Ora percaya jajan kowe sunatun aku tak ngaji ning mahmu. Apik Bek wis sunat Bek. Sunatnya yo entek to, Mas kok. Iki karek separo. Lah ya ki termasuk sedekah Mas ngeten iki Mas. Tur iki ndongakno nggih Mbak Lurah, tugase Mbak Lurah iku pancen yo nyenengke wargane Mas ya. Iso to dadi lurah niku abot lho contone Pak Minto. Dadi lurah iku ora gampang Mas. Mergo napa lurah niki nggih takon-takonan wargane nggih napa mboten Pak Minto? Saya lek pisan ndak dadi kok ngantek kalah jan jeleput tenan. Jeleput sepisan sing nomor 2 wirang. Nah, Nek wirang. lurah niki lho nyuwun sewu. Mula lek pengen maju lurah lek wani aja wedi-wedi lek wedi aja wani-wani. Nyapa maju Lurah? Milih RT dulurku mau milih kok. Omah Lurah. Lho wong kan gak ngerti. Nah. Railah cita-citamu sampai setinggi-tinggi langit kudune paham kowe kumlo. Nah, Nek aku lurah kepala desa kuwi pulung wahyu. Lek ra kewahyu ora iso dadi lurah. ngerti apa ora wahyu iku? Lurah mek ngono tok kok dadak ngenteni wahyu. Lurah iki berat lho, Bek. Berat apa? Lurah iki lho nyuwun sewu lho Pak Minto. Nek kanggone kula lurah niku cara wayang. Niku paling gak iki Semar nek Punakawan kuwi, Mas. Kok iso? Lho, Semar ki gaweane berat. Kanggo takon-takonan Semar mbangun desa. Nggih mboten, Ya. Pak? Semar dienggo takon-takonan para Pandhawa lho, Mas. Dadi lurah iku berat contone kaya Pak Dwi Santoso iki dadi lurah kuwi ora gampang nek ora 2 periode ora mungkin dipilih karo wargane nek ora apik. Oh dadi nek Punakawan sing tugase antep dhewe sapa? Semar. Sinten, Pak? Ya Semar kudu ndene pitutur luhur. Wonge prasaja. Ora kami donyanen ning demi kebagusan kuwi Semar. Dadi
Punakawan sing tugase antep dhewe. Semar. Wah, sampeyan iki dalang ya ora patek pinter tibane. Lho, Ora pinter. Jane ngerti wayang apa ora sampeyan iki? lah nek ora ngerti. Wayang Punakawan iku sing tugase antep dhewe iku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Lho, ya Semar to. Bagong wong ing elu ngalor-ngalor ngidul-ngidul kok sing abot iki ya Semar tugase. Ya Bagong Pak Abot. Semar. Bagong riwa-riwi Kediri Surabaya, Surabaya Blitar, nggawa penumpang bendina. Apa ora sambat? Diang kalau mau melocot bis kuwi. Wis. Dagelan iki nek kocrok yo ngene iki ya ora paminto. Wong koclok Lah kuwi. nggih, jenenge bis napa? Bis Bis Bagong. Bis napa? Bagong. Lah ya ora ana to bis Semar. Abot Bagong, Pak. Iya, heeh. Bagonge balapan karo Harapan Jaya Iya. ya meneng. Saiki tak teko lek perkara wayang kowe ngomong sing paling abot tugase Bagong. Wayang semene kae iki sing paling rusa wayang apa ya, Jal? Perkudara, Lah. Betara Brahma, Mas. Anoman, Alah wis salah. Sekipu, Kok sekipu. Sekipu barang ora enak sing bener. Buta Cakil. Berarti pengalamanmu lek melu wayang iki suruh enak apa-apane. Wayang sing paling rusa iki, Jal. Wayang Apa, Pak? sing paling rusak dhewe sinten? Kowe pengen teko Nggih. wayang ning kotak sing ning ngisor dhewe. Lah kok iso? Blek iki semono kae ya panggah kuat. Lho karek delok wayange lanang apa wedok, nek wedok ya meteng. Karek sing ngewori sapa nek ngewori awakmu ya meteng. Mong kok iso takoni tenanan kok. Lah sing ngawur ki ya kowe kok malah wayang mbok padane karo Lah apa- jare sing antep dhewe Semar. Lah ning kan ora ngono to Mas. Nek Pak Lurah ki ya bener mbok padane karo bis. Ning Pak Lurah ki cara bis ngono ora sopire to. Wargane ki ora penumpangi. Ki nek numpak bis, nek ning gone musala utawa masjid, Pak Lurah iki imame. Saiki yoga, sakmene kae yoga sing paling abot iki sapa? Sapa ayo yoga? Yoga sing paling adol nggih sing anu lho, sing kendang lemu dhewe kok. Salah. Alah. Sing anu iki, Priwasara iki. Hah? Iki abot iki Pak, panganane akeh iki mesti. Niki. Nggih to? Napa niki? Yoga sing paling abot napa Pak Minto? Boh, ora ngerti aku. Lho, piye to? Ben, tak balekne awakmu pikiran dhewe. Piye to? Ku mbedhek iki ora ngerti Ayo jawabane iki. ben aku iso nggelar ora gulung ora masalah. Lho, Wayang napa sing paling rekoso? Ayo wayang sing nang ngisor kotak ngoten. Paling rekoso. Nggih. Ayo ngisor dhewe sing dibreki karo kaca-kancane. Patuk Temboro. Ora iso. napa Arek ora Patuk Temboro kon jaga gamelan Lokananta dadi penidi yo. Alah mboten no. Lah terus? Mboke rambut geni no. Lah kok Gak nglairno gak muni kratak ngono to, nglairno rambut geni. wayang apa sing paling sugih? Bathara Guru. Alah keliru. Ayo, wayang sing paling sugih niku Baladewa. Lah kok iso? Lawaris Mas Baladewa saiki. Sing wedok anyar-anyar. Aku ning Baladewa iku lho. Wah, sugih Baladewa. Ya iki. Iki Wis. Lagu. malah teko wayang teko dindi Lah takoki niki Pak. Selain dari Sekar Jadung itu bukan hanya wayang. Heeh. Campur sari lagu tapi juga bisa dibuat ketoprak, bisa dibuat ludruk. Heeh. Nah, Lah, iki Lagu sik. Lagu sik. Lagu. Sinten iki sing diaturi? Sing diaturi sinten niki? Ditapakke ning penonton sing ndi? Oh iya Mas. Pertanyaan niki sinten sing pertama kali pundi? Sinten Pak? Pipit. Be. Sik tak tekwane sik iki anu ae dipoting dulu. Poteng. Nyuwun sewu bapak-bapak sedaya pamirsa. Ngersake sinden sing pundi? Alah, Pipit. Oh, Imas, Mbak Oh niki Imas. to. Niki sanes pipit. Sik Pipit kuwi iki lho. sing di Oh iki lho pinggir dhewe be jarukane iki. Iki. Oh ternyata senengane gemoy. Pak, milih koyo celengan Semar iki kok. Apa jenenge selera iki wong lanang dhewe to be? Aja mbok padakne to. Kene. Yo Pit, ngadeg Pit. Ayo wis kene. Baik. Ya Pak No. Disekop. Sakmene nyekop sing kuat sapa to, Pak? Iki koyo glundungan. Ora digarpu ae iki be. Lah iki cara sapi perah ben isuk 45 liter iki. Lah kok saged. Aneh-aneh. Sik to. Enek sing muni wong loro kursine dinggoni dhewe lho, Man. Ora sik to, Nduk. Bokongmu sing ndi to? Lah mbok biyak apa piye? Ora ngarep karo Tak guri kok. bukane apa piye? Oh, digedine.
Olekmu nyonyo aku. Ora aku sing nyuwun ki para penonton iki lho. Ora Niki aku. pipit leres niki nggih. Nggih leres kula, Pak, Bu. Oh, nggih. Ketoke kok senengane Pak Lurah nggih. Minangkani pamundhut ya Mas. Napa? Mbak Pipit engko duet karo sampean ki wacana napa iki? Madiun Ngawi. Madiun. Pepiling Lintang Asmara. Ya. Nggih. Saking Pak. Napa? Napa? Oh, Lintang Asmara. Pit, Lintang Asmara, ketokno. nggih. Sampean ora ben dianggap mek perkara klasik sing iso kowe nembang dangdut apa wae iso. Nggih. Heeh. Nek rasa goyang lho ya. Oh, nyapa? Kok ndak panggungnya ambruk. Lah aman kok iki ya. Wong ngenyek tukang panggung sampean. Ora ngenyek kan delok-delok to ya. Yo, kaya ngapa didadekke Lintang Asmara, Mbak Pipit. Rale. Tak kali kula to niki. Heeh. Kare. Halo. Kowe karo kowe karo aku. Kowe to. Aku tak milih. Menang. Hamung cipta pukulun. Suluk ngawur suluk biasa to nek dalang ku. Dalang Lintang Asmara rapal. Iya. Sapira, Mas? Sakmene. Wong ayu Tres aku gila Lho, kathek gila lho. tak masa bojoku wis lemu mosok kene entuk lemu neh. Lah milih sing cilik apa piye? Kowe aku tak milih dhewe. Nyon sewu tak milih ya Pak Ya, Minto. heeh. Nyilis tunggal nggih, Ya, ambil nggih. heeh. Sik to, Dik. Iki. Nah, sing padha karo aku. Nah, kene. Wes iki. Wis. Wah, kacek 50 milih iki aku, Bi. Kowe kok entuk apik to, Ndro? Ya iki lek ngantek kowe rabi karo Mita iki anakmu sak aku cilik yo. Malah apik no sae no, Pak. Lah nek adus karek nyadu, adus rono ra. Adus kono ra. Ijel. Tak tambah 100 kok. Lah kowe entuk kono ra padha karo lombok temumpang tahu to, Bos. Nyapa? Lah kono gedhi aku cilik rak ngene-ngene tok ngono. Kaya no Pak Jukung no kiku kok. Wis ora apa-apa lah tak telateni ya, Dik ya. Wis iki. Mas tak omongi, Mas yo gedhi ki enek sing penak. Oh, Tak iya. omongi. Oh, Heeh. iya. Pokoknya goleki telaten enek sing penak. Lah ngono ku ndajak nyingkap breng lho. Lho ora. Minyak, breng. Carane. Aku bojo lemu iku Iso nyingkap apa nih? bojo lemu iku lemah. Wes nembang. Iki nembang. Yo kene. Bro. Mas Yo. iki suarane. Di miki. Wes. Oh, Ndro. Ayo, samono. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susatroning atiku. Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku. Piye to Mas? Mbok ora usah gawe ngono. Ya ora apa-apa ya Pak ya. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Bojo lho Mas. Ora apa-apa. Kowe entuk cilik. Sik, wong jenenge ning panggung iki kan butuhe romantis. Oke. Oh, Ayo. dadi ekspresine iki bener-bener dibuktekke. Digendong mboten Pak? Digendong. Gendong Jaja. Kok tak Gantian. kuda-kudane piye mau? Kuda-kudane. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susatroning batinku. Wong bagus. Mas aja Sik, bunuh sik. diri. Min, Nggak Mita. usah. Pripun? Mita, Eh. kowe iki lek digoyang yo nyanyi tenan Nggak aja. usah. Ayo. Nggak usah bunuh diri. Digendong ini Mas. plek. Piye. Kene tangane kene. Ini loh. Tangane wedok kon nomplek pundak kene, plek. Nah, kene. Ini ya. Nyaplok kancane. Ayo diuterne ngono bojone. Mripate bojone. Mas, nggak usah bunuh diri. Ya bismillah. Nggak usah. Ora tenang, kuat aku kuat. Ora usah. Wis tok, aku cinta sama kamu. Wong Wong ayu. Cekel pundake. Lek
tresna mukinaryo tombo susah jroning batinku. Ayo dicekel. Uang bagus. Yo. Raga-raga. Kok ngerogoh iki lho. Golek cekelan aku iku. Ora cekelan yo geblak tenan. Yo cekel ki apa? Wah, ngono Pak golek cekelan. Oh, kurang ajar. Sing mbok cekel kok apa roti ning jero iki? Malah mbok kerowoki kaya eleng ae lho iki. Kok iso rumah Aku sakit kok tak yo. tak cekelan terus tak Tenanan. Yo. Uang bagus antep. Delok kae. Tresnaku. Ya, sing mesra nduk, Pit. Aja mundur. Tulus rening kalbu. Ayo. Wes tak dilunggui. Piye to, Mas? Ngopo? Piye to? rasane piye rasane? Ana apa? Ngopo? Piye? Jos ta bojomu? Lah kok malah ngempik ki piye to sampean ki? Lah jarene arep nganu mangku aku. Kowe ku nyekel kok coba pelekno ngene. Lah sampean mundur-mundur aku payu gregeten. Mosok kaya dikempit sapi. Yo salahmu dhewe mundur-mundur aku payu gregeten malian. Yo dadekne. Nah. Es rasaran ya. Rasa Linangan suara Mas. Sekar gadung dulu isa. Oke. Ki Minto Harsono. Terspesial buat warga Sumberjo. Ya Sulaki. Luar biasa ya. Luar biasa. Panjen Sekar Gadung iki campur sari tolak ukur wilayah Jawa Timur lho Mas TV. Betul. Mas, Dalem diselingi mergo jroning pakeliran wayang ki ana tontonan tatanan lan tuntunan. Heeh. Tembange religi ketang mung sak pupuh ki diaturke. Oh siap. Kita bukan ngilikke sapa-sapa, ning ngilikke awake dhewe. Ya, engko ngilikke wong liya ndak malah kleru. Sing penting awake dhewe dielikke panembahe marang Gusti Kang Ngakarya Jagat, mbuh ketang kuwi agama utawa kapitayane apa, sing penting awake dhewe kudu eling karo Gusti Kang Ngakarya Jagat. Ah, tembange pepeling sak pupuh suwuk geropak ya.
tansah dielingke wis wajine padha nindakake ajeng rasa mandeg kaya esuk menang netepi wajib dawuhe pengiran salat dadi cacake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanita luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya Katur Bapak Kades Tirulor tindak Bapak Kaserin ingkang pareng rawuh wonten ing Sumberjo Jawa Kediri. jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Sesembana iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sasaran tawakal rasa sing kuwasa yen kepengin besok sumarga setengah mati walang ireng mabur berenengan walang ireng Katur grup SGI tanpa kecuali wit saking Surabaya ngantos Tulungagung. Bapak Haji Sukarlin, Mas Edi Kecis, Mas Gawer, Mas Tul Kiem, Mas Waeng Pare Kediri. Bapak Samsudin, Bapak Samidi, Kawedusan. Bapak Samirin, Bapak Sumirin ingkang saking Ngancar Manggis. yang dipandang saya kelingan walang keke walang kayu tiponi lama yen kepingin ya mas ayo melu aku yen mau ngetrimo takon jaga omah walang abang mincok ning kara walang biru walang putih hujan maneh ya mas aja ngeloyor yen wis duwe bojo ora tau boleh Mboten kesupen Mas Rasiman Nganjuk Lujeng Dalu. Mas Mare Sugiono saking Surabaya. Yo. Yo Mbak Hari.
Poyadi, Lurah Pojok Nganggu. Sik nduk Han, aja lungguh. Mas Andi, Mas Slendro, iki ana pundutan ninggal katresnan ben ditembangke Nduk Hani, Nduk Diah karo Nduk Luki. Wah, apik iki wis. Ah, ya coba Kiai telu Mbak Diah neng Luki, Mbak Luki, pinggir sisih sanding kibot. Wah, Diah iki wis. Mbak Hani neng tengah, Luki lor dhewe. Yes, Diah kayak gitar Spanyol pokoke melene melentuk pokoke. Wis, apik iki pokoke barange wis. Pak Minto ya, Pak Minto. Ya. Arep golek Madheprono kabeh sik. Sik tak siapno. Ah ya. Syo. Gruk. Ah diabani. Balik kanan. Gruk. Wah, Oke. baris berbaris iso. Oke. Luruskan. Tak lurus. Luruskan barisan. Nek lurus ke barisan. Agak maju. Mbak Ani. Satu langkah ke depan. Oke. Satu langkah ke depan ini diluruskan. Diabani maju Dia maju. perang langkah ngono. Tak lurus nih. Nah, lurus. Loh, Mas. Kok wayahku kok ngono ya? Bokong yang paling kandel? Yo, ini kita Pak. Sopo? Gede Diah lho, Oh, pancen iya. sekitar Spanyol. Balik kanan, bro. Nah, terus diabani terus. Oke, siap. Piye nek, Bi? Luruskan. Luruskan barisan nek. Kowe nyapa lho kita. Oh, lurus kabeh, Pak. Lurus lah yo. Aman, Pak lagi. Sik, Aman. kowe ketoke ndak wani kok iki. Ora kendel teman-teman. Aman, Pak. Anu, Pak Lurah badhe nyobi luruskan, monggo. Wes, siap, Pak niki, Pak. Ora diabani, tangan di depan bareng ngono. Depane rawani, Pak. Ya. Ah. Yuk, kaya apa? Ninggal katresnan dados. Yuk. Nangis sakjroning atiku.
menghadap ke wayang, menghadap ke kelir. Yo goyang dompo. Kiri kanan, kanan, kanan. Balik kanan. Tetap goyang dompo. Jan piye Mas TB? Nyacat kualat maido plonga-plongo pokoke. Ya. Wis sekarang. Iki mengko ana pundutan prakmenan ya Mas. Napa, Pak? Prakmenan. Oke, wau Pak Ya. anu Pak Lurah wis pesen Mas TB kok lali aku. Ya, heeh. Ning sak tembang meneh Mbak Imas karo Genduk Mita. Napa tembangipun? Santri pekok. Walah, santri pekok, santri pekok. Santri pekok. Iki diaturke kanca-kanca muda-mudi Njoho Sumberjo, Nggih. uga kanca peladen sedayanipun Kakung Putri diaturke kaya ngapa? Heeh. Ya. Saking semangate Mbah nganti hati-hati lho Mbah nek ceblok nggih. Sing Wah, ndi panjang umur nggih Mbah nggih, awet sepuh nggih. Sing iki nginget. Ayo ngadeg. Ayo kene. Yo. Ayo. Dipersani Mbah brengket mau kok malah Langsung cah, yo dados. Mbak Imas, dalam. Semangat. Semangat. Susah buat apa susah. Yang itu tak ada gunanya. Buat apa susah. Buat apa susah. Susah itu tidak ada gunanya. Yo yo yo. Yo yo yo. Sesak lebu sedeng. Sesak lebu sedeng. Sesak lebu sedeng. Sesak lebu sedeng. Pripun. Napa, Pak? Iki nek sing ganjel ndak Pripun, penak pripun? iki. Napa, Pak? Aku anggar krungu senggaan iki meng piye? Sesak lebu sedeng. Sesek mlebu sedeng. sedeng. Sesek Mlebu sedeng. Pripun Pak? Minta Sesak. pun to. Sesak. Mbok liyane ngono geni Kok to. liyane to. Litune napa, Mas? Kok aja kok sesek mlebu sedeng ngopo iki Lah. dirungokne iku sarune. Sing Mboten. saru ki kowe, sing saru ki kowe. Jenengan iku lho sing Mbok sarung, diganti. Mas. Ganti Digantos piye? napa? Mlebu metu enak. Kuwi tambah sarung. Malah kocrok kuwi. Iki apa iki, Mbak? Kok sesak mlebu sedeng ki? Tiang damel kaos kaki nika lho Mas, Oh, ketawise piye, piye? kan sesek to, tapi nggak. dilebetne kan nggih cekak, sedeng ngoten. Lah kaki. ora Kaos ora. kaki Alah ora mungkin kaos kaki. Lah apa lho Wong Mas? mlebu sedeng sesek. Sesak mlebu sedeng ki kok. Sesek mlebu ya akal-akal wis. Ayo Yo. mainkan nih. Ya Mas. Langsung yo. Sekar gadok. Betapa aku pengen oleh dene. Wis taun-taunan aku oleh dadi preman. Pengen tambah tenan ben oleh bojo sing iman. Sangga. Ya ya. Rasida. Wis lagu ki sing tak senengi ming siji senggakne, Wi. Apa? Gekku lurus, gekmu megok kuwi lho. Lilis kowe. Ayo. Wis anu Sampeyan mireng to, Pak E? Ndak aku ndak Lah, krungu. kula mek gekku lurus, gekmu megok. sesenggaan. Mau aku ora melu-melu aku Lah, iki. sing kene malah sesak mlebu weteng, sesak mlebu weteng. Wah, wis. tobat apa lombok kok. Lurus gek kumenggok. Sarep tambak yoso.
Sapa iki? Bengi-bengi arep adus ning ndi? Sik jawane iki beradus mbok iki. Bar slulup kalen ngono lho. Pak Wanto. Hop. Pak Jawa iki aku pramene napa? Hah? Pramene napa? Piye to? Mbah, Kowe ra mbok Jareke rungokne. sarep. Sarip bakul klopo krungu ra emang. Sarep nggone menggok. Niki sarep to? Heeh. Cek dapukane ditoto dhisik to, Pak. Pripun? oh. Dapukane sapa iki? Lah nek pantes carane toprak bambangane ya aku to Mas sing wonge gedhe dhuwur. Iku kok panggil enggak nggih? Sarip nggih Pak Minto nggih. Dapurmu bungkek ngono. Wong kowe ku nama matane PC lho. Modele nek kancane Kowe aku. dape apa? Aku sarip segede dhuwur kok. Iki dadi Mbokku, mbok sarep. mbok aja nganggo senggaan sesak mlebu sedeng lho, Mbok. Lho, Eh, piye to? aku apa? Kowe londo to? Oh, nek londo pas pinter bahasa Inggris. Wah. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok ain going Pak. Basa Arab ge goblok lho. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok dot. Basa Arab nggih Pak nggih. Lah yo. Kowe dadi boy sarep. Ya, aku mbok sarep. Sarep, aku londo. Londo. Ceritane piye iki, Mas? Alah aku kok mlayu nantang karo kowe terus aku ndelik mbok goleki. Oh, aku dadi londo golek kowe ya. Golek aku londo sik danten sik to, nganggo properti to paling gak iki. Sik to mbok iki payu sik ngrahi to sik ngono to, Mas. Jo yo, iki ben dandan sik londone. Kowe iku londo apa? Kok ngono lek Iki malah koyo gawe? skater lho iki metune. Wi ngundas nah. Ya, ngono lho wis. Apik wi. Ya sik. Wis. Lah. Angel men to. Ya. Iki jarikan ngene. Ya ora londo kok jarikan iku. Ya dicoplok. Ya ora apa-apa iki belajar mati, sok lek mati lek diduki kapuk ngono kuwi. Aja to. Ampun to, Pak. Kula kancane sapa lho, Pak? Dapuk londo ndongakno mati mriki lho. Ora wong londo kaya nyokot kambil wawaran lho. Nah wis katokan kowe kok kono. Saling. Dadi londo Sik ya. mboke ngrahi tas sik ya. Sono. Oh, alah ya. Anakku sarip ki ndok endi to ya. Wis pirang-pirang dina iki kok gak mulai-mulai to, Le. Simbok kangen lho, Le. Sik kembenku klorot. Wis, jan kaya Germa Baladewa. Simbok kangen. Kondok ngendi to, Le? Kondok ngendi? Simbok kangen lho, Le. Wis suwe anggapmu melba. Loh. Anakku. Loh. Kon ya apa, Le? Aduh. Aja mlebu nek. Aduh ora sedeng. Dalane ora sedeng. Wis gedhe. Iki kok melu. Iki mbokku. Ngalih kono iki londo lho. Sing serius kono, ngalih kono. Ngalih. Wah, ya ngawur ora tau nonton lodruk. Aku sungkem karo mbokku nyapa kowe londo melok iku. Lah aku metuku kapan? Kosek. Kok sik. Nek urung dikon metu aja tokne. Kok Aku lek pas sungkeman jan to. ora iso iki kok. Dik. Andi, Lho, Pak. Apa? Bapak, lek urung kon metu aja metu dhisik. aku selak kemetu ya, Pak. Selak dimetu. Kok sik to saripe sik Mbok! metu. Mbok, aku sing teko. Ana apa to, Le? Ana apa? Mbok, Ana apa? Londo jangkrik, Mbok. Lho ya apa kok jangkrik iku? Wis wani ora arek bumi pertiwi awake dhewe, Mbok. Ngono. Arep Kurang budak ajar. sarip malah sarip arep dipateni, Mbok. Ngene, Mbok. Piye? Aku ora bakal mundur, Mbok. Iya. Mergo nyawaku rangkep itu lamun aku nyeluk simbok, nyawaku tambah, Mbok. Yen simbok isih ana donya, kon gak iso mati rek. Iya, Mbok. Wis ngene ya, Iya. Mbok. Aku tak ngalih ya, Mbok. Nek Iya. londong gudak rene omongno aku ning omah buri, Mbok. Delik ana pawon. Iku apa ya? Akeh rusuh. Sik, hop. Hop gak aku. Iki apa?
Londo. Lah nek kowe nganggo kentos ngono kuwi. Ya ada pistol, ada bedil aku ora terus iki kata yoga tak gawe. Pistol beneran. Mbah, sampean ku delok umur. Lah kene katake Doraemon. Oh jenenge seneng kok kowe. Sing Ono tung tak tung. lho, Dang tung. Oh, kon sapa? anawan-awan tuku klopo Loh. iku. Ngene Pak Minto. Aku tekok. Kok Kowe iki iso? londo nyapa dadak ngedong iki? Ora entuk to. Ora entuk londo iki enak. Piye to, Adik? No. Sing Pak. serius. Ceko. Siapa iki? Sing tekon ki aku. Kon sapa? Amit pasan kaliman tabek tinebeneng tolak sarek demawang tawang tawang. He. Kuwi nggih dayuhan wayang. Lah londo mangane pripun? Yo nganggo basa Londo piye? Basa Inggris no, Mas. Ya Basa Allah. Inggris. Mek Mas londo En Mas. saya ngono lho. En Ah. kamu N. Kamu N cok. Loh. N terus top N Mac Vario Supra. kowe jane sales motor apa dadi londo? Iki yo njaluk tak obok-obok cangkeme kok janan kok. Eh, Sing Kak, tenanan ngono lho. siapa N kamu berani menghadang? Saya seorang sapi, Teng. Kapten. Kapten, Deng. Kok toilet teka sapi. Kapten, ya. Kapten. Siapa kamu? Kon takon ndek aku. Yes. Aku iki yo mbokne Sarip. Oh, Mbok Nesarip yang Yo. ada Saigo Faisal? Faisal iki sapa nek? Saigo Faisal? Apa wi? Faisal ora melu. Sego pecel iki lho. Sego pecel iki basa Londone Saigo Faisal. Oh, tak kira Faisal. Sarip mana? Sarip sudah berani mengorak-ngarik dadapan. Hop sik kate ngawur. Gitu. Kowe tau dadi londo tak tonyo mati ki Lu engko. tangsi nyapa? Si Belanda. Kamu Mbok N Sarip. Yo. Aku mbokne Sarip. Kamu cepat Nyapa? serahkan Sarip. Kamu tahu apa ini? Kamu tahu? Kamu nggak takut sama Belanda? Apa ini? Lho, lha kuwi apa? Apa? Gatel. Pistol. Pistol. Cepat serahkan Sarip atau Sarip kamu akan saya bunuh di papan kene. Piye? Sarip serahkan. Sarip mau saya bunuh. Piye? Cepat serahkan Sarip. Piye? Serahkan Sarip. Mboke sik tandangan piye arep goleki anakku? Sarip. Yo. Piye? Ora, Mbok. Piye? Ora, Mbok aku Kon guyon. wani karo aku, Ora, Mbok. Piye? Aku Piye? Mbok, Piye? mboten, Mbok. Piye? Kula niki kan diutus Pak Lurah ken arek jimpitan kali Sarip, ngoten lho. Sik to. Kok iso jimpitan Pak, mosok barang Mbok Sarip lho. pojem ngene to, Pak? Hah? Mbok Sarip pojem to? Ya kudu ora kejem ning saking tresnane karo Sarip. Ruruh, Mbok Sarip iki. Piye ruruh ki sing piye, Mas? Ruruh iku melas, mergo Oh, arek ngono. dipateni lho. Kamu cepat serahkan Sarip karena Sarip sudah merusak-rusak bangsa Walanda. Mas. Kon goleki anakku lho, Mas. Iya, Sarip mana? Ki arep mbok kapane lho, Mas. Anakku mung sito lho, Mas. Sarip Aduh, mau kapane lho, Mas. Alah, anakku mung sito lho, Mas. Aja dikapak-kapake yo, Mas. Yo. Mbok Sarip. Kamu jangan begitu. Anakku mung sito lho, Mas. Mbok Sarip. Aja dikapak-kapake yo, Mas. Aku bocah pondok, Mbok Sarip. Anakku mung sito Sarip lho, Mas. Anakku mung sito lho, Mas. Iya, Mbok Sarip. Iya, Aja dikapak-kapake lho, Mas Londo. Iya, Mbok Sarip. Mbok Sarip. Mbok Sarip. Piye? Sik. Piye to jereke? Pak, Sik Mboke Sarip aja oleh gondoli Pake Sarip. Pak, Lek Pake Sarip digandoli bahaya.
Aja ngono wis. Wes Sarip. Piye? Aku sumbak ogro-ogro wes Sarip. Sing piye to mboke Sarip? Kamu harus tunjukkan Sarip gimana. Karena Sarip sudah merusak bangsa Belanda. Akan saya bunuh Sarip. Cepat serahkan Sarip. Yo, yen ngono anake Simbok gak oleh wedi rek. Bebok. Maju. Jangkrik kon ya. Jangkrik dhewe. Bangsat kowe. Ngapa? Kowe arep prawoso mboke Sarip kowe. Aku arep perkosa iki. Sorry Mas. Sing luwih elek saka iki aku doyan kok. Londo, Kamu sudah berani mengganggu ketentraman Belanda. Nah, iki adekane kudu duel, kudu perang. perang. Oh. Ya, kaya ketoprak kae, lodruk. Mbok, aku njaluk pangestu, Mbok. Pangestine Simbok Mbok, wis, kanggo kowe le. Iya, Mbok. Kemboki, Mbok. Ibu, minta pangestu Ibu. Assalamualaikum salam. Ibu. Dongane Simbok kanggo tole Sarip. Iya, Mbok. Wis. Pancen ora mandi lamun ora dongane Simbok. Kene, Mbok, sebelah kene, Mbok. Iya. Sarip tak adepane, Mbok. Nyapa? Sikilku kekunci. Mbok, Sarip anu londo sik mbok tangene ora iso ngetik. Oh, londo edan kayak gitu. Kekunci jurus sendiri aku. Londok goblok. Sarip, apapun yang terjadi kamu harus mati malam ini. Ya. Ayo terus. Loh, anakku Sarip. Kon kok mati to, Rip? Kaya opo to, Le? Sarip sudah berhasil aku bunuh. Ora dadi boyo pangopo yen Simbok isih ana ning donya iki, Le. Tak langkai kowe urip ya, Le. Sik. Kok jadi Sarip kok penak men lho. Po Eh, enak. Sarip ki ora kok langsung mati yo gelut ketokane le duel piye ngono nggih gaya apa ngono. Lho, urung Ora iki langsung dereng. dibunuh. Oh, langsung gaya dhisik. Iya ana kudune yo perang kaya ning lodruk kae. Lah yo enggak Ah. dereng iki. Yo. Ya. Lo. Ya. Lo ya. Ya. Yo ya. Iya. Terus iya lo lah. Awas. Ya. Oh. Ah. Londo karo Sarip ning warung kok ya iki lho. Mau lek tak kandhane kudune perang, aku sing bigroni. Ayo. Ah. Ya. Sarip matane picek. Mosok Londo dikai brutu. Jare ndasmu keri. Lah kowe pengen dadi apa? Sarip. Mati dening aku. Mbok mati aku, Mbok. Loh, anakku mati neh. Dilangkai mboke ya, Le. Mbok!
Aku tak dadi sarip. Aku sik. Aku pengen di ngonokne kuwi mau. Sut. Ah, menang aku. Aku rentok dang tak tuntak gundah duding. Loh, aku yo pengen Oh, bar TB mengke. aku pengen dilangkoi sing enek plector kuwi mau. Aku yo Pak mbakku sik to, Pak. Rasane. Ya wis, awakmu dhisik. Weh, serah wis dadi anu lho, sarip lho ya. Ora lho kok lah. Ditene wis gak. Nyapa kowe kok wedi iki lho, kok. Apa? Cerewet karek nompo kowe kok. Lis. Bejo lho Lis kowe. Raimu kena suwale Andi. Ya. Kene sik. Njaluk. Lah, Urung kok wis ngono lho. Dol gudul iki rung tak apa-apake. Kok yo. Perang sik yo. Jok iki kok. Mbok, Piye? londo bangsat sak klompotane, Mbok. Yo. Tangsi tak ora arek. Bareng kelakon tak ora arek, aku doyak-doyak karo Walondo, Mbok. Ngono ya, Le. Aku njaluk donga pangestumu. Aku Kene. tulung ngono, Mbok. Es. Dongane simbok kambok kowe, Le. Mbok, Piye? sok ben cawi on dhisik ya, Mbok. Ngopo? Aku tak delik ning papan kene, Mbok. Londo Ya. dhewe dhisik, Mbok. Apakah Apakah ini betul rumahnya Tasrip? Ya, tasrep. Sarep. Oh, Sarip. Ya ampun, ya ampun. Kamu tahu Sarip di mana? Oh, itu ya Sarip ya. Neng kono. Oh, biar saya tembak kepalanya. Oh, sholat. Ya. Sarip masih sholat, Mbok. Biar saya bunuh Sarip. Oh. Sholat, ya. Kita tunggu selesai sholat, Sarip saya tembak dasnya. Oh, selesai. Sarip, sudah saatnya kamu bunuh. Sholat kok madhep ngetan aliran apa iki? Londo, Ada apa, Sarip? kamu mencari siapa? Saya mencari Sarip. Kamu apakah roh? Saya sendiri adalah Sarip. Kalau gitu sudah saatnya kamu saya bunuh. Sarip, 1, 2, 3, ya! Yes! Kayo. sik, anu, saiki nembang, gameplane wis. Nembang Paijo. Pak Ijo. Oh, ganti iki, Mbok. Oke. Ora lho kok panggah mapan iki lho jane lho. Ora enak saiki saripe wis entek, ora enak langkah-langkahan. Saitik lho, Pak. Tak syuting iku tak dudone, Pak. Ngawur iki. Gak wis ora usah. Wis Pak nggih pramene nggih. Wis, Yo, kaya ngapa? Diaturke pundutan saka Karang Taruna Sumberjo. Yuk. Paijo ditinggal bojone. Jarene kuat ra gati wedang kumpule. Paijo ditinggal bojone. Jarene ra kuat ra gati wedang kumpule. Paijo mumet dasi disire bojone. Hingga dadi ning kafe. Jarene akeh duwite. Paijo lara ati disire bojone. Jarene ora kuat ra gati wedang kumpule.
Coba ijo apa kowe ra krasa? Saben dina kowe dadi omongane tangga. Coba ijo apa kowe ra isih? Saben ketemu kanca buka kabeh padha mbate. Apa piyen kowe ora geningan? Kamu kan janji pacar dia. Jarene bakal ngopeni saose. Nyatane malah buat sia-siake. Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat ra gati wadah pupure. Ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat ra gati wadah pupure. Yup. Hey, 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 hey. Rakelingan, nalika ngucap janji pacar dia. Jarene bakal ngopeni saose. Nyatane malah bersia-sia. Ngomong turu mangan turu dolan mulai beli kalongan. Kenapa tuli bojomu ning omah kaleran? Kalah kowe. Bae jamu mendase. Disire bojone minggat dadi TKW. Jarene akeh duite. Bae jawara ati. Disire bojone jarene ora kuat. Rakati wadah pupure. Yo. Nalika ngucap janji pacar dia. Jarene bakal ngopeni saose. Nyatane malah bersia-siake. Bojomu turu mangan-mangan rana mrene jalan kanthi lali omah ra pekiwon tanggane. Bali bojomu sing ning omah kaleran durung mangan tega ora iso tuku beras sak lawuhe. Bae jamu mendase. Disire bojone minggat dadi TKW. Jarene akeh duite. Bae jam lara ati. Disire bojone jarene ora kuat. Rakati wadah pupure. Bae jamu mendase. Disire bojone minggat dadi TKW. Jarene akeh duite. Bae jam lara ati. Jarene ora kuat. Rakati wadah pupure. Bae jamu mendase. Disire bojone jarene ora kuat. Rakati wadah pupure. Wah, ki gumyek. Pak banget. Minto pangapunten. Niki wau kula supe. Heeh. Niki didhawuhi kalih Pak Lurah, Pak Dan Ramil katuran minggah panggung. Oh, nggih. Engko bar iki ana pundutan Pripun Pak Lurah? caping gunung. Heeh. Pripun? Oh, sampun wangsul, Pak. Oh. Dibablaske tembange nggih, Mas. Nggih, monggo. Caping gunung iki Siap. pundutane para sepuh ingkang kepareng nderek wungon ning digarap jenglingan nyuwun gungan Mbak Sulis karo Mbak Punjung. Nah, Mbak Punjung karo Mas Andi, Mbak Sulis karo Mas Serindro. Ya. Kaya ngapa? Jengdeng niki, Pak. Ah iya to wong jenggleng kok ya. Nggih. Ah, kula kalih sinten iki? Woi, kelek. Aku ya karo Sulis rambut rungokke dawuhe pake to. Heeh. Apa ora iki? Sampeyan karo Mbak Punjung. Oke. Ketokno le pancen ki ya sembodo dadi wong lanang punya stamina yang sangat prima. Ya, kaya ngapa? Kula kalih Mas Lendro. Heeh. Nggih. Biasa. Ya, Mbak Sulis dhisik kaya ngapa dijengleng karo Mas Lindro. Sing apik ya, Mas. Yang bar dicet mesti apik no. Padha ada patung. Saben bengi nyawa. Dadi wanita ki kudu paham le arep dijengleng le kakung ki kaya ngapa dengan posisi yang sangat menyenangkan. Oh, nggih posisine ngarep pemburi, Mas. Karep ae kok mburi gak tok. Ngarep. Ko
Pripun Pak Minto? Elok tenan. Bertenaga kuda. Nggih ngono bertenaga, Pak. Sak meter kotor menculot rapat iki. Nyek bar ngombe jamu Mesti nyepelekke liyan urung karuan kono. Mendek-mendek, Dek. Iya. Senyum. Lambe coklat, lambe ngisor, lambe ngisor. Lambe ngisor. Lah ya sing iki Oh iya iya. meneh betul. cepet ngene ben kaya katen bat. Ndek siap, Dek. Aja nganti kalah karo kan tanggane. Ya sampean kuwi lho Mas, engko lek kalah ngisin-ngisinke aku. Yen Awas. kuwi gaya apa Mas? Wong jenggleng iki gayane dhewe-dhewe nek kono kan ngene aku gaya Bangau. Wis. Berarti mak jeleme ngono wis lep jeru ya. langsung mek slup kaya iya. lang. Wuk. Oh iya wis. Ya. Mesti mantep berarti. Mengkaro Karo kuyang, Dek, karo kuyang, Dek. Siap. jano Woi, Mas, sampeyan iso ngendangi kaping gunung apa ora? Jenggleng kok bulet kowe. Lah kudune piye? Tulin dandu. Tak ndung, tak nunung, tak nunung, tak nunung, tak nunung, tak nunung, tak nunung, tak piye to? Piye? Tulu dandeng, tulu dandeng, tulu dandeng, tulu dang. sing Tulu jelas dandeng kok, kok. Mas. Pas saya salah krungu kok. Tulu dandeng ngono lho ki kok. Tulin dande. Dandeng. Tak nunung, tak nunung, tak nunung, tak nunung. Mas, kok ora kena-kena lho, Mas. Yo, Mas keju lho Mas aku Mas. Mas. Salah lo sing ngendang iki lho. Aku wis ancang-ancang jero tamu kowe sing ra iso lho, Bek kene ayo jajal kene, Pak. Kaya kuwi lho, kaya kuwi apik. Yo, kowe iku lho. coba. Nan, ora bertenaga. Kakean pula. Karep. Nah. Opo iki? Kowe banyak gaya yo wis. Lho, malah ra kena lho Mas, kok mburi ra kena, kok ngarep ora kena jelek, kok anakmu kena apa ora? Sumpah kena, Duk. Wis jamu apa ora kau? Wis, Jamu apa? kuku Bima sak jempole. Jempol apa? Jempol jaran. Ayo, Mak. Ngono ku leram. Ora sembodo ngisin-ngisinke. Gandengan aku. Wong lanang di bojo kejem ning omah paling kuru awake. Yo, Bek. Nduk, Lis. Dalam. Nah, dipapakke ya, Nak. Dalem karo Pes sing jenggleng bocil lumane disepelekke ngoten iki lho. Ora iso genah bojomu ki kena epilepsi. Apa kae? Epilepsi. Wah, gak tau roh penyakit ya iki. Mas kayak mau Mas. Dong. Nah, iki Mas ora. Ini sitok sapa mbok muni kok yo yo. Woi. Kulkas iki muni. Mumpung muni. Ndak Wah, jebol selama iki
aku mengi ngutuk. Ora kena mangga. Ya muni. Ye muni. Jagone matane pece. Tak boju tak unger sak. Jreng. Apa kowe? Mbak Pusi ya. Uji. Iya. Ketone yo ganyaran. Pacinta. Sepeda ning Kediri Pak Dwi Santosa muga kathah rejeki. Amin. Wis. Lho, kowe gak sida ta? Sen-senan Mas. Iya, Mas. Nadyan wadon sarta Swara siling kumandang swarane jeneng Duri kelar wana ditresnani karo mangsa inu mane banyu sak pupuh tembangipun langsung garap dangdut yo. Dangdut ta? Dangdut yo. Tak kira sak pupuh terus dangdut. Gak iki langsung Oh ae. nggih, monggo Mas, lambeku selak pengen nyanyi. Ayo, tak yo.
Mas Lindro, Mas Dawuh, Andi. Nggih, Pak. Seneng-seneng ana watese Leres. keparang badhe pamit ingkang mengku gati mliginipun Bapak Kades dalasan warga Sumberjo Njaha monggo klaturaken. Nggih, ingkang wigati mugi kabagas kewarasan kawilujengan mugi tansah lumuntur dumateng sedaya warga desa Sumberjo. Mliginipun dumateng Bapak Lurah, Bapak Dwi Santoso sak perangkatipun. Nggih, Mas. Paripurna anggenipun ngawontenaken adicara bersih desa insyaallah tansah jinaket wonten ing rejeki lan basuki tenebena wonten ing bilahi lan sukerta gampil anggenipun pados sandang papan lan pangan. Mas. Yuk, neruske langkung no. Ayo, ndak derekake yung. Koko sing dupa aku melun